apa dikaya ngopo ya? Seorang perempuan itu harus diajeni. Iya lah liyane, iki enggak enek belas karo iki aku. Iki diajeni piro, Pak? Iki 75 lho notok duk wis. Wis gak iso munggah. Ngajen ngene iki lho didik awakmu iki sayang karo awakmu lho. Ya iki tenan. Orane ngono lho, Dat. Itu yo iki padha karo ibukmu ngene iki. Piye aku ora sudi aku. Aku duwe ibu kaya ngene iki tenan tas metu tak edel-edel. Lah sing sudi meteng kowe iki sapa? Aku pemeng ngelairne awakmu. Mbok itek cengelku. Mbok itek cengelku, aku metu dek tak cowokot pupumu tek. Iya, Nyapa kok pupu? Sandinge. Sampeyan ora tukaran nyapa. Lah iki lho sing ngakur. Lho. Iki nek awakmu ngelok-ngelone Mbak Lucy tok didoni karo Bu Sunarmi. Aja aku isin lho, iki ada buahku. Buahku ndere. Pak Camat. Isin, jadi tak tukaran ngono lho.